Ari wong ireng kanget jare. Wong ireng kuanget. Buat pengantin baru. Kenyataan sing paling sedih, larane wong sing ditinggal mari. Sampeyan lungan nunda kenangan, kisah sing pahit ora kejaga. Manise cinta sing cuma sekilas, kepengen waras butuh waktu sing lawas. Setitik linyang kayen bakal ketipu, ternyata racun dibungkus madu. Mamanya Abimanyu, wanita tangguh, luar biasa. Terlalu sakit kanggo dikenang, sampai cinta
gores sing dada ninggali luka ya sirama manis cinta sing cuma sekilas kepengen waras kutu waktu sing lawas setitik kebinyan kain bakal sing paling emas mbok Dimas umae enak sampai kita tur titip rindu siapa Abimanyu iya 120